wis sak mestine iki nelongso wong sing tak tresnani mlejani janji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah iki saiki tak jak meneh mlaku-mlaku nenggon jalur sing winginane tak jak mlaku-mlaku kene ya. Iki posisine nenggon pinggiran Bengawan Solo. Aku saiki ajak sampean ini kabeh ning nenggon pinggir Bengawan Solo sing pemandangane well tenan iki ijo. Apa ya ijo virgin dah ijo klasik karo eksotis pokoknya. Wah iki enek tandurane bentul sing ditandur ketoke masyarakat kene iki menggunakan gunane lahan pinggiran Bengawan Solo sing pas wayah ketiga iki ditanduri aneka apa tetanduran sing bermanfaat, enek sayuran, enek bentul dah. Nek aku mlakune ya iki jalur rada angel iki dah. Yuk mlaku-mlaku karo aku terus yuk. Tresno orang ngira saiki ndek Citra ya Mas. Sak mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani mlejani janji apa ora eling nalika Yo jalan terus ki ya iki nang apa gitu nih hutan jati ki ndah kiwa tengene jati-jati sing di apa nih gini regenerasi apa sih revitalisasi ya kali ya. Ini pinggir kalimu ya dia neng buatan wit sing mulai tumbuh gede ya nih jalur atau perengan ini tapi asik dah pengalaman melakukan yang kini walking tour neng kini tak jamin biar tenan sampai suka gue sing seneng ngonten apa seneng foto untuk update status ini pokoknya pemandangannya tak jamin well dan isi apa isi alami banget pokoknya jangan tuh di botengan ya, pinggir kali wet itu kan pemandangannya apa tenang ya. Yuk kayak gini jalur ekstrim dah kayak masuk apa namanya lorong waktu gitu. Ayo terus yuk. Walking tour mlaku ngene iki karo ngrungokne lagune almarhum Didi Kempot enak tenan dah. Sayup-sayup lagune karo nikmati pemandangan alam ning sekitar ini. Hutan jati, jalur alami pokoknya apa iki jenenge. Lah iki enek anu iki suket jenenge suket Papua dah. Di rumput Papua ini didatangnya ke Papua ditanjung masyarakat kini tinggu makan ternak. Nah, biasanya kini dumbo
wedhus sapi ini diolah giling iki jagung ya jujur iki ketok iki apa jenenge iki panene kok arep melimpah dengan ini iki jagung ijo royo-royo ya. Wis yuk mlaku terus niki ning kene padang savana. Aku nelongso amarga batu tresno ora ngira saiki ide citra ora ngira saiki ide citra. Pas banget lagune pas entek iki ya iki saiki pas ning nggon ujung jalan iki ndak ujung jalan setapak iki ning nggon apa daerah kene iki ya arep nyanggon jalur selanjutnya ya supaya awake bisa kenal alam bersahabat karo alam. Ini nek ngene iki isu-isu ini enak ya. Suara manuk isih do ngoceh, suara kadang apa kae jenenge serangga ana walang ana apa isih kiar-kiar ngene krungu nek kene ndak. Manuk akeh tenan kene manuk apa eneh wis pokoke iki apa jenenge iki menikmati hari pagi ceria ini semangat dan kene pokoknya semua problematik hilang nek kowe mlakukan kene ndak wis pokoke refreshing ini ya sapa sing sedih sapa sing susah melu aku mlakukan kene nyegerke akal nyegerke apa pikiran nyegerke moto nyeger kabeh lah pokoke seger nek ndak sehat mlaku terus karo aku walking tour ndak wis yo ngene ndak tak cukup ning kene wae nang ngarep minggu ngarep apa 3 dina meneh tak jane mlaku-mlaku meneh ning nggon pemandangan alam sing seger pokoke well pokoke sehat yo salam rahayu kabeh sehat rezeki lancar seneng tentrem uripe suwun nggih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Lunga ra nganti semene suwene nganti kapan tak enteni sak tekane. Suara angin sing ngridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke elu neng pipi suwe ra weruh senajan mung ana ngimpi ngalem neng dadaku tambah ana rasa kangen ning atiku ngalem